Menikmati keseruanku dadi ibu rumah tangga. Isu-isu iki wayahe makani bebek cah, disambi masak, makani rumatane sik, bebeke wis celuk-celuk kuek-kuek, ape disembelih jaga bodo. Bar makani bebek iki balik ning pawon cah, iki lagi masak aku yo nyambi. Dino iki aku masak sing simpel cah, masak kuah asem-asem iwak pitik ae. Bocile wis tangi, wis wayahe ape adus. Kae ndang gege tak bukakno klambine. Yo cah, bariku lanjut ngekno wedang mas bojo. Bojoku senengane ngombene kopi ireng, nek aku wis ngombe banyu anget ae. Dino iki agek males gawe teh utawa wedang jahe, dadi iki yo wis tak kei banyu anget ae. Ki mau banyune panas cah, dadi tak emboi banyu anget. Bocile wis bar tak dusi, ki lanjut salin klambi persiapan sekolah. Bocah yo iso salin dhewe, tapi lek jenenge bocah cilik nek salin mesti suwi cah. Tak salini lanjut sepatunan dhewe. Nek esuk yo gedebukan ngene iki cah. Ki anakku wedok wis matuk sarapan. Genti aku iki ape njupukno sarapan. Anakku cilik iki engko nak tak kon sarapan dhewe mesti suwi, dadine tak dulang sekalian sarapan pisan. Kok nek ana sing takok, "Mbak Titin isuk-isuk kok jangan?" Ngene lho cah, wong omahku iku nek mangan senengane nganggo dudoh, gak iso garingan. Dadi Mas yo isuk tetep jangan. Bar lah kundulang anakku cilik iki lanjut ape ngetero Mbak Yune sekolah yo cah. Lah ujuk-ujuk wis teko omah ae bar ngetero Mbak Yune sekolah. Riki engko genti ngeterno anake sing cilik sekolah cah. Ape ngeterno anakku sing cilik sekolah cah, lah kok lali rong bungkus bontotan gawe bojoku. Dadi ya mbungkusno bontotan gawe bojoku sik cah. Bojoku kerja ning garap ratan dadi gak entuk mangan cah, iki dadi mbontot dhewe. Ngono iki lanjut nglebokno kotak bekal gawe anakku, engko gawe wadah MBG nek ora gelem ben digawa muleh. Langsung ngeterno anakku sekolah ae cah, aja salfok karo gawanku yo cah. Iki mono sego jagung ape tak dol ning sekolahane anakku.